Ke wau kula arep munggah wis diwanti-wanti karo Mas Linmas. Heeh. Nyuwun nggo banyumasane. Kulu-kulu ya. Ke mumpung ana pelengger tingkat nasional. Jangan aja nasional mlebu TV. Super apa kae? Super family. Ketemu karo Irfan Hakim. Ya. Medu aparane kuis pelunas utang. Ya apa kae lajan. Family 100. Yo. Yo, kulu-kulu niki pamundutan ugi jumbo kali saking Arjuna Ireng niki pas jumbo pamundutane para Linmas, hansip selamat bertugas para Linmas. Iya. Mangga selamat menikmati hiburan. Aturan Mbak Ade karo Mbak Dewi artis kabupaten. Yo, yang apa yo? Kulu-kulu Banyumasan. Lolo. Monggo Bu Guru, Ibu Guru ke? Bu Guru. Yuk.